Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul yunsabu li ta'ifatin minan nas karasi wa hawlal arsy. Yunsabu diangkat atau diciptakan digawe li ta'ifatin kedhe kelompok minan nasi sanging manusa. Apa sing diangkat karasi apa pira-pira kursi singgasana hawlal arsy ana ing seputar aras yaumul kiamat ing dalam dina kiamat. Wujuhum utawi wajahe ta'ifatun minan nas iku kal qamar iku dene rembulan Lailatul Badri ana ing malam purnama. Yafzau padha kaget sapa annasu manusa wa hum halate ta'ifatum minan nas la yafzauna ora padha kaget sapa ta'ifah. Wa yakhafulan padha kuwatir sapa annasu manusa wa hum halate ta'ifah tiang-tiang saya iku la yakhafun ora padha kuwatir. Wa hum ta'ifatun sing ngaten iki wau auliya Allah iku pira-pira kekasih Allah alladzina la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun sing boten nate wedi boten nate susah. Faqila man haula ya Rasulullah, man iku sinten haula ite mengkon-mengkon kabeh ya Rasulullah. Faqala mengko dawuh sapa nabi hum utawi haula iku al mutahabuna iku wong sing saling seneng kabeh, saling seneng ning kancane utawa ning gurune ning keluargane fillahi ing dalam Allah taala. Wa rawahu lan riwayat hadis sapa Abu Hurairah radhiyallahu anhu wa qala fihi inna haulal arsy. Sak temene ana ing seputar aras mana biru te ana pira-pira mimbar podium niku minuren saking nur. Alaiha kang kuwi ngatasé manabir kaum te kaum libasum kang te pakaiane kaum nurun iku cahaya wa ujum te wajahe kaum iku nurun iku cahaya. Laisu ora ana sapa kabeh bi anbiya lan nabi wala syuhada lan pira-pira wong sing mati syahid. Mereka itu bukan nabi, bukan mati syahid. Tapi yakhbituhum iku ngepingini, maksudnya sederajat hum ing kabeh sapa nabiun pira-pira nabi wa syuhada. Artinya orang-orang itu ndak nabi tapi derajate jengben bareng nabi. Faqalu ya Rasulullah sifhum lana. Sif kula aturi nyifati panjenengan ing wong akeh lan kedhi kita. Faqala hum al mutahabuna fillah. Hum ta kabeh al mutahabuna sing saling seneng kabeh fillahi ing dalam Allah. Wong-wong sing seneng Allah banget, kekancan faktore seneng Allah, wal mutajalisuna lan sungking lungguh-lungguhan kabeh. Berteman duduk, berteman jagongan kabeh fillahi ing dalam Allah. Wal mutazawiruna lan saling ziarah, saling tilik, nggih saling ketemu ya fillahi ing dalam Allah. Dados niki kula namung maos niki jenengan kitab niki hadiah nggih jenengan beto mawon. Mungkin seumur-umur maca nggih niki wonten ajaran nggih terus. Nggih ora kok terus sampai mati nggih mboten nggih mesti mati nggih kapan-kapan nggih mati nggih biasa. Tapi kula niku wingi-wingi jan kepikiran nggih kula kepikiran supados saya ngaji itu kan mulai 2004. Cuma sing ngaji teng mriki terbuka mulai 2005 pinten. Jelas niki tajdidun niat bahwa pertemanan kula jenengan niku kabeh napa fillah. Insyaallah nak pertemanan niki fillah njeng ben jenengan diberi satu mimbar yang semuanya serba nur. Itu nggih niku tiang-tiang sing kekancan krana napa Allah. Mun ajenengan ngandel kula, kekancan krana Allah iku mboten kudu sedekah teng kula, hormat kula mboten. Misale sing seneng sedekah nggih angsal. Sing mboten seneng nggih angsal nak pertimbangane Islam. Misale timbang dhuwit tak kena Gus Bak wis sugih tak kena bojoku wae sing melarat. Itu nggih Islami, paham nggih? Paham nggih? Niku nggih napa? Islami. Sementing aja krana medhit. Dhuwit tak kena Gus Bak eman, tak kena bojo eman, tak kena anak eman, tak kena mbah eman. Itu bodoh nanti pun keliru banget. Ini penting kalau aturaken kalau akhir-akhir ini sering napa nggih, sering ngipi, sering pancen susah. Kula nganti sakniki susah kula teng donya iku sitok nggih. Maksiat itu menciptakan ekonomi. Jadi kula niku seneng ibadah teng donya namung haji. Mboten seneng haji, seneng sistem ibadah haji. Niki logikanya gini nggih. Misalnya ada doli sebelum ditutup. Kalau ada komplek prostitusi itu artinya kan transaksi seksnya juga bayar. Nanti di seputar situ ono bakul mie. Mungkin taksi malam-malam yang antarkan hidung belang. Nanti mungkin seputar situ juga laris. Macam-macam. Makanya itu yang diwawancarai di Keramat Tungkak dulu di Jakarta itu lucu. Ada bakul mie itu orangnya soleh. Dia ya tidak pernah zina, ya tidak pernah apa-apa. Tapi dia bakul mie seputar situ. Ketika ditutup ditanya, kamu susah ya? Susah sekarang sepi.
Itu kan lucu. Jadi jangan kira Anda yang tidak berzina itu terus tidak memberi kontribusi. Mungkin kita supir taksi atau supir becak. Paham ya? Mungkin kita punya warung seputar situ yang larisi ya orang-orang yang mau ke situ. Jadi sing iso nandingi niku namung haji. Haji itu satu-satunya ibadah sing iso nandingi gemerlap ibadah maksiat. Orang datang ke Las Vegas itu hanya berapa? Yang datang ke Hollywood hanya berapa? Tapi kalau yang datang di haji itu melibatkan ada hotel, ada catering, uangnya triliunan, yang dikorupsi di Indonesia saja nopo triliun. Dan artinya satu ibadah yang ibadah tapi nyiptakan nopo ekonomi. Selama ini ekonomi itu masih kalah dengan maksiat. Ayo penjualan tasbih bek kondom kathah pundi. Yang bisa nandingi itu hanya nopo haji. Bahkan saya diceritani teman-teman itu yang hidup, yang sekolah di Italia itu. Vatikan itu paling susah itu mikir haji karena kota suci Roma itu tidak serame apa Ka'bah. Sama padahal agama Kristen itu lebih banyak. Artinya orang Kristen lebih banyak, lebih mapan. Tapi kok tetap rame Ka'bah ya, soalnya Ka'bah kok rame Ka'bah. Itu udah hanya musim haji. Misa yang suci di Vatikan saja masih rame umroh. Enggak usah ditandingi haji, baru dengan umroh aja tidak bisa. Bahkan penerbang-penerbang dari Inggris dari mana-mana itu nggak bisa membayangkan kalau di dunia ini tidak musim haji, karena surplusnya para pebisnis pesawat itu ya pas musim haji. Itu kan banyak tuh yang pesawat dari Prancis, Inggris terus dikelapi Garuda, dipiloti Prancis berangkat, tapi tetap supirnya saking budi Prancis. Lalu sadaqallahul azim ketika Allah dawuh ja'alallahul ka'batal Baitul Haram qiyamal linnas. Allah mboten dawuh qiyamal lil mukminin tapi qiyamal linnas. Jadi Ka'bah itu akan diciptakan Allah sebagai qiyamal linnas, saka gurune manusa. Karena sekarang sistem perdagangan di dunia itu termasuk faktor hidup itu karena musim haji dan apa umrah. Nah, itu kita harus syukur. Ada ibadah sing ngasilno apa? Duit. Karena banyak maksiat yang sudah menghasilkan apa? Duit. Jadi kula suwun jenengan seneng kula seneng jenengan kabeh menapa fillah. Fillah iku pokoke kabeh perhitungane faktor Allah Subhanahu wa taala. Niki sing terakhir kula tutup ngangge ilmu akidah nggih. Masalah niki mawon. Nomor kali itu hanya ulama yang tahu kenapa kita mencintai Allah. Dan ini saya tidak bikin-bikin. Saya berkali-kali belajar kitab kados Bukhari, Muslim, mulai hadis sahih sampai sing dhaif, sampai setengah maudhu, sampai hadis enggak jelas mbok maudhu apa sahih. Tapi kata Imam Ghazali ngendikan begini dan saya percaya karena ini real nyata. Wa a'dhamu, sampai saya hafal karena makalah ini dikutip Abu Hasan Asyadzili. Semua ulama mengutip makalah ini. Wa a'dhamu ulumil Qur'an fi asma'ihi ta'ala. Jadi soko guru ilmu Quran namun setunggal ketika mensifati Allah saja, ada katanya saja. Lainnya itu karena menjelaskan manusia. Misalnya begini, ini contoh gitu, terutama konco-konco sing hafal Quran. Misalnya Allah hanya dawuh datar gitu. Wa huwal ladzi yuhyi wa yumit. Wa huwa ta Allah wa alladzi dzat yuhyi kang maringi urip sapa Allah, wa yumitu lan maringi mati sapa Allah. Wa huwal ladzi yuhyi wa yumit. Itu kalau orang-orang alim yang baca itu nangis. Nangisnya begini. Ketika sudah ada manusia begini, ada Mustafa, ono Ruhin, ono manusia-manusia ngeten. Terus kita akan bilang, manusia itu bisa urip nak nganggo jantung, nganggo paru-paru. Manusia itu bisa urip nak uteke gak remek, gak digelindes truk. Nak jantungnya, oke itu benar. Karena sudah kadung jadi begini. Tapi ini ilmu yang ditopang adat. Karena manusia ya sudah begini, maka hidupnya butuh jantung, butuh paru-paru. Tapi itu ilmu kesekian. Hakikate iku ra ilmu, iku hakikate ra ilmu. Yang kita lihat manusia urip iku butuh jantung, butuh paru-paru. Itu udah ilmu. Itu yang kita ketahui. Paham ya? Tapi nak hakikate ilmu namung setunggal. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ya Allah iku sing dadi ilmu. Artinya ngene, ketika Allah gawe manusa saka pasir. Ora ana jantunge, ora ana paru-parune, ora ana unsur kehidupane. Pertama manusia diciptakan dari apa? Tanah kan? Tanah itu tidak ada jantungnya, tidak ada paru-parunya, tidak ada unsur kehidupannya.
Tapi Allah bisa, wa huwal ladzi yuhyi, karena Allah memang bisa menghidupkan. Nah, pentingnya ilmu ini penting nanti setelah kita mati jadi tanah. Kita tidak pernah janggal bagaimana Allah cara menghidupkan, karena kita mensifati Allah bisa menghidupkan zaman kita berupa tanah. Maka Allah akan mudah lagi setelah kita jadi tanah, Allah ya akan mampu menghidupkan lagi. Lah, kita-kita ini dididik orang kafir atau orang sekuler untuk percaya paru-paru jantung, terus percayane kenemen rendah. Suwe-suwe wong Islam diam-diam melok mamang pisan. Mosok wis mati suwi iso tangin neh carane piye lha iku musibah. Apa iku napa musibah? Lah saya itu berkenalan dengan jenengan hanya punya kepentingan itu supaya iman-iman yang faktor Allah itu hidup lagi. Ya, iman-iman sefaktor Allah napa hidup lagi. Kita bilang kalau kita tidak makan mati itu yang kita ketahui, tapi itu udah ilmu. Kita nggak akan ngomong bisa hidup itu dengan paru-paru jantung, itu yang kita ketahui, tapi itu tidak ilmu. Yang benar-benar ilmu kayak wa huwal ladzi yuhyi wa yumiit. Paham tinggal maksudnya? Nah, itu pentingnya kenal ulama. Nah, kalau kamu begitu berarti benar-benar mencintai Allah, karena Allah kamu zat yang super, yang luar biasa. Nah, tapi nak nyifati Allah kaya wong awam, carane urip piye tanpa jantung? Padha karo kene nakoki pangeran. Ndak iso tenan Gusti jenengan kula urip tanpa napa? Pangeran mbok takoki ngono. Itu kan. Lah itu termasuk al-mutahabbina fillah, orang yang mencintai ulama karena ulama lah yang bisa memuji Tuhan. Lane tiyang Yahudi, tiyang Nasrani dikritik Allah wa ma qadaruhu haqqan qadri. Mereka tidak bisa menghormati Allah dengan sepenuh-penuhnya sifat Allah. Karena mereka sering mengukur kekuasaan Allah ambek yang mereka lihat. Nggih, ambek yang mereka napa? Lihat. Mulane gejolkane Quran anggo jelek wong Yahudi. Orang Yahudi itu meyakini Isa itu anak zina karena Maryam tanpa bapak kok punya anak, berarti anak napa? Zina. Terus jare pangeran anggo jelek wong Yahudi, jarene cerdas pikir kok. Cara pangeran yo gampang, inna masalah Isa inda wahi kama salin napa Adam. Nak Isa iku mukhal mergo tanpa bapak, kudune wong Yahudi luwih ingkar anane Adam. Adam malah tanpa bapak, tanpa ibu. Lah ya iku pentingnya ngaji. Ngaji itu sono pembanding. Jadi kowe nak dewa-dewakno yang Anda ketahui, Anda akan jadi kafir. Meskipun gak kafir yang tenang-tenangan, tapi kafir diam-diam. Perkarane meragukan kekuasaane napa? Allah. Jadi mulane kula niku kan delok wong nggih bingung. Aku nak ra umume wong jare ra pinter, nak kaya umume wong dadi setengah kafir. Ya memang repot jadi ulama, tapi harus berani ngomong. Nah, itu tadi makanya Imam Ghazali bilang Quran ilmu tertinggi itu ketika hanya nyifati Allah, kata wa huwal ladzi yuhyi wa yumiit. Allah bisa menghidupkan tanpa syarat. Wa yumiit ya tanpa syarat. Jadi ya begitu. Misalnya begini bedanya ya. Saya bisa hidup kan karena makan, karena minum. Tapi orang Islam disuruh yakin ada makhluk Allah di sana yang kita tidak tahu, namanya malaikat. Itu hidupnya jutaan tahun tanpa makan, tanpa minum. Itu kalau ulama langsung tahu, kita dengan malaikat tidak ada bedanya. Artinya kalau Allah bikin Jibril butuh makan ya bisa. Kita dijadikan kayak malaikat tanpa makan, ya bisa. Karena ujung-ujungnya keputusan tertinggi, malaikat rah butuh mangan ngono iku ya ora krana saktine malaikat, tapi krana kersane Allah. Kita digawe lemah ngene iki ya ora krana kita lemah, ya mergo kersane Allah. Itu disebut napa wa wallazi yuhyi wa yumiit. Paham gini penting kalau aturaken dados kula nggih mungkin hanya sekali niki mukaddimai kitab ini sudah saya cek hadisnya. Ini kan kitab Ihya, terus yang terakhir itu sarahnya Ihya Sayyid Zabidi. Sayyid Zabidi itu yang mensarai Ihya. Kebetulan kula kemarin-kemarin itu sering menghatamkan Ihya. Urut maksudnya mboten maca acak, mboten urut. Nah sampean kan ya ora urut ya ora hatam. Jadi artinya umpama maca ku ya mungkin tahu hatam tapi ora urut. Kayak ngaji kilatan nak ngaji hatam tapi mboten apa? Urut. Ihya itu dikarang tahun 450. Beliau lahir kapundhut 505. Ora ana sing nyarai. 600 tahun enggak ada yang mensarai. Sing nembe tahun 1200 wonten sing nyarai, tiyang alim saking Yaman. Termasuk Sayyid Dzurriyah Kanjeng Nabi ini jenis Sayyid Murtadho napa Az-Zabidi. Wonten sing maca Zubaidi, tapi kalau nak maca Az-Zabidi. Nah, ketika saya baca itu terakhir beliau di kesimpulan pada akhirnya sing diridani Allah itu nanti hanya orang yang saling mencintai karena Allah.
Karena ini yang menciptakan agama, kata beliau, karena ini yang menciptakan apa? Agama. Terus Said Jabi itu nyontohkan orang Islam yang paling fasik hukumnya gimana, ini juga ikut menciptakan agama. Ini misalnya begini ya, di Jogja misalnya kan mayoritas Islam. Masih preman jenenge Nur Aini, enggak misalnya sing wong nakal jenenge Solikati, kayak masih gini. Paling ndak itu kalau ditanya masjid itu roh, ya ora janggal nak wong Islam. Ya kita menjadi mayoritas di Jumatan raisin, sampai sholat raisin, mereka mayoritas Islam. Meskipun ketemu orang-orang yang tidak nopo sholat. Tapi kalau ada misalnya hidup di Australia atau hidup di Ambon, ya, namanya siapa Martinus, sopo jeneng Kristen, terus kita kok sampai sholat, kita kok masjidnya rawani, wes meragukan orang era jelas, sing ditakoki tidak nopo Islam. Tapi wong fasik sing ora sholat lah asal Islam, kita kok masjid itu rasungkan wong dene Islam. Itu zaman Sidina Umar ketika apa orang fasik Islam dapat saham ghanimah, Jawa Umar dapat karena memperbanyak kuantitas. Lah iku al-mutahabbina napa? Fillah. Kula niku nate diceritani kanca-kanca tangga kula sing kerja teng Malaysia, TKI teng Malaysia. Itu pernah satu kapal itu saking banyaknya penumpang itu ada Jumatan karena pas dina Jumat. Walhasil penumpang sebagian sing non muslim gak seneng karena dak bawah itu dipakai Jumatan, yang tempat publik itu dipakai Jumatan. Wong Islam senengane ganggu wong ae, wong kapal wek wong akeh dienggo Jumatan. Itu sing ngomong ngono dijotosi. Sing jotosi sing ora Jumatan. Dadi yo dene ra Jumatan jagongan mbek Cina. Ngono niku tangga kula. Aku ra trimo Gus tak jotos, lha kok Jumatan nggih boten. Jadi jangan kira orang Islam yang tidak Jumatan itu tidak bila yang apa Jumatan. Kau dua iman, dua apa? Dua iman. Ya, masalah Islam sing kereng-kereng nonton itu terus soleh kau sampean nggih boten. Nggih seru-serunan nonton mawon, tapi nggih penting. Lan ngendikane sing aran hikam, umpama nure wong mukmin sing maksiat itu dipadangno iku tembus langit sampai akhir bumi. Iku mukmin sing napa? Maksiat. Mergo ana nure iman, nggih ana nure iman. Lah nure iman ngopo? Ndekne nyebut Allah. Coba yang mentabukan Tuhan Yesus itu siapa? Wong Islam sak donya mergo darani pangeran namung Allah Subhanahu wa taala. Artinya ndekne duwe ketakwaan iku nyingkir liyane Allah kemungkinan menjadi Tuhan. Dia tetap ikut sebagai duta kita menafikan selain Allah kemungkinan jadi Tuhan. Soal dekne zina, maksiat, maling ya iku maksiat ngono wae, tapi tetep dekne membunuh orang mlakune teori non napa Islam. Lha sampeyan saiki hitung secara ekonomi, muga kowe dadi pangeran. Kowe mari ora roh. Ora roh nek Allah ngitung permiskolan apa? Ora. Saiki hitung cara model dagang. Sak Bantul lah misalnya contoh sak Bantul iku Islam kabeh, gak salat kabeh. Sing salat iku mau 10%. Berarti butuh masjid misalnya 100. Tapi berhubung Islam kabeh gak butuh gereja blas. Berarti kan gak ada sistem bisnis yang karena faktor nopo gereja. Satu, patung Yesus ora payu, gereja ora payu, mergo Islam kabeh. Artinya sebab gak ono gereja itu sebabnya apa? Sebab pokoknya Islam soleh pasal Islam. Betul tidak bedai. Sebabnya ora ono gereja itu asal Islam apa kudu Islam soleh? Asal Islam. Berarti asal Islam itu wis iso gusur kemungkinan ono tempat kemusyrikan. Mbok sekali-kali ngregani wong ora soleh kancamu ya kowe dhewe ada udah sawangane ora siap aku ngelemong ra soleh. Olehmu sombong lho, padha ora soleh kok ono ngelem ra soleh. Artinya memberi kontribusi kan tetap memberi kontribusi keantian kepada kemusyrikan. Paham ya maksudnya? Dan berjumlah itu berlipat-lipat tiap orang Islam berarti ngurangi populasi nawa kemusyrikan. Bariku kowe dhe anak senajan ora salat. Pokoke pangeran Allah, pangeran liyane Allah gak masuk akal. Akhire anak yo muni Allah ya ora paham. Pokoke pangerane Allah. Wah kata, mulane sing diarani iman kuwi ya mok syahadatu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sing diarani. Lah sing diarani Islam lha iku ana butuh salat bareng. Lah saiki wong ku
Bodho masal. Mangsane iman mbek Islam ku dadi sita. Padahal sing darani iman kuwi wis pokoke nyakini nek ana Allah. Lah sing darani Islam. Lha salat itu rukun Islam ta rukun iman? Rukun Islam. Tapi ngantri ya do lali padahal ngaji mulai cilik. Kulo bolak-balik dibantah kiai seputi lho Gus, wong kadung Islam kok ora salat. Iman niku rukun iman. Nak salat iku rukun. Si angel nerangno kowe. Paham ya, terus iman niku disebut ping pindho to nggih. Rukun iman pertama napa? Antuk mina billah. Rukun Islam pertama syahadat. Berarti kan iman nak Allah kan dua kali kan. Iman yo rukune iman yo nomor 1 Allah, rukune Islam. Sejauh. Tapi mungkin nak nomor 2 salat iku rukune Islam tok apa rukune iman? Rukune Islam. Nak rukune iman ora salat tok. Mboten. Berarti wong ora salat iku ijek iman ta wis ora iman? Ijek iman. Ndak. Sing aran hikam kuwatire. Kalau Anda benci sama orang-orang Islam sing nakal, orang Islam yang nakal ini punya kontribusi mentabukan kemusyrikan. Nggak, misalnya dulu kasus di Iran, dulu orang itu nyembah api, Wasani itu nyembah api. Gara-gara mereka dua iman itu udah mencoba mateni api. Ya orang pati sholat tapi wis iman. Api kok pangeran dipateni ya kena. Susu sak Iran itu Islam kabeh, iman kabeh. Di Irak juga gitu, dulu percaya Harut Marut. Babylon kota tenung. Gara-gara wong do iman ilang kabeh. Begitu juga teng Jawa, baru kaya rata-rata wong Islam senajan ora salat, iman senajan ora salat, ya tetep ibadah-ibadah non muslim kan sithik kan. Iku baru kaya wong saleh apa baru kaya asal Islam? Baru kaya asal Islam. Soal mereka ndak sholat, soal mereka ndak benar ya kita bina, tapi ojo mbok anggap terus mereka kafir. Piye wae mereka itu menyumbang penghapusan simbol-simbol kekafiran. Mulane ge dadi aliran-aliran sing gampang ngafirno wong, mereka ku anti liyane Allah kok mbok napa? Mbok kafirno. Lah ngeten iki jenenge ya al-mutahabbina napa fillah. Jadi sadar kontribusine tiyang Islam fasik tenggene jumlah kuantitas tiang nopo Islam. Paham gitu? Terus Allah nu ngitung nu per miskola nopo dzarrah nggih, per nopo miskola nopo dzarrah. Lagi kuatir kula ngoten niku nggih. Bisnis prostitusi ngelahirno bisnis. Bisnis tinju kados teng Hollywood, teng Las Vegas itu ngasilno bisnis. Bisnis penjualan CD porno yang ngasih lo bisnis. Ini kalau bisnis ini terlalu kuat, lama-lama dunia ini bergantung sistem maksiat. Nak sistem maksiatnya tutup, bisnisnya tutup. Seperti tempat-tempat maksiat dulu di Doli, di Keramat Tungkak ditutup. Yang protes tidak hanya lonte-lontenya, tapi pedagang mie protes, taksi seputar juga protes, tukang ojek protes. Padahal mereka orang-orang soleh. Artinya tidak terlibat begitu, tapi sudah menjadi sistem apa? Bisnis, sistem ekonomi. Lah kula suwun jenengan dalam kesalian nak iso juga jadi sistem nopo ekonomi supaya lebih kuat. Ini kados Ka'bah niku. Ja'alallahul Ka'batal Baital Haram qiyamal linnas. Jadi sekarang pesawat-pesawat di dunia nak musim haji seneng mergo di order di beberapa negara Islam. Itu kalau ndak bisa bangkrut itu. Lah mesti payune. Uji antri bisa. Di kula suwun lewat ngaji niki jenengan tambah seneng teng Allah nggih, seneng teng ibadahe napa apa. Nggih liwat ngeten iki. Lha iku nak sampean seneng kula seneng jenengan faktor pangeran fillah niku jengben diangkat pangeran terus diumumno ainal mutahabuna napa bijalali. Dadi niki hadis sahih teng Bukhari wonten teng Muslim wonten al yauma udzilluhum yauma la dzilla illa dzilli. Terus mulane sampean ora usah seneng macem-macem pun. Pokoke nek seneng bojo nggih piye wae iki sing nolak zina, masih ngamukan wis. Barokah bojo iki kowe ora selingkuh. Aja kok gara-gara bojo kereng malah selingkuh, malah kuwale-wale kowe. Malah kuwale-wale. Dadi dawuh Imam Ghazali misale ke seneng bojo mbok anggap penolak zina iku yo berarti ke seneng fillah. Seneng duwe anak mergo sampean niku calon penerus sujud berarti seneng napa? Fillah.
Terus seneng wong Islam sing ora tau salat, ora tau zakat, mergo piye wae anti kemusyrikan, anti nyembah liyane Allah, iku ya seneng fillah. Ya semuanya ya ada kadarnya, tapi piye wae asal mukmin berarti dekne anti Tuhan selain Allah. Pun kita terus niki kitab jenengan simpen pokoknya bahwa niki napa memperbarui ukhuwah nggih, memperbarui ukhuwah bahwa hubungan kula jenengan niku fillah. Mulane kula mboten nate kecewa mbek jenengan, mbok kurang sopan, mbok kurang apa mboten roh. Mboten roh. Ora sopanem piye ora roh. Sopanem piye mboten roh. Iki kula niati kula ngaji teng mriki seneng napa fillah. Lah kangge kanca-kanca sing hafal Quran sing saged ngaji kula suwun nak maca Quran terutama ning sifate Allah niku sing sifat hakiki. Liyane niku disebut Quran karena menjadi hukum publik. Ya kados tadi misalnya sampean jagoan mbek tiyang ditakoki. Misale Ruhin jantungnya dicoplok urip ta ora? Ya sampean jawab ya Ruhin nak jantungnya dicoplok ya mati. Nak disembelih ndase prudul mati ta ora? Ya mati. Tapi kowe ra iso nyifati Allah. Allah iso gak gawe Ruhin ndas tok urip. Tetap kita sifati sakit, ya tetap kita sifati sakit. Lah misalnya kita memaksakan, terus bayang nona piye ya udah stok urip. Ya oke saya bayang no zaman pasir dadi Nabi Adam, piye? Lah iku melane kadang Allah iku ora nyebut objek tapi mau nyebut wa huwallazi yuhyi wa yumit. Allah sing nguripno lan sing matekno gak nyebut objek. Mergo nek nyebut objek, wong ra iso bayangno ndas keputul urip, wong tanpa jantung urip. Mergo kesuwen oleh delok wong urip ku syaraté nganggo sirah. Paham ya? Tapi misale kowe dadi Nabi Adam. Misale kowe bayangno dadi Nabi Adam barang rapopo kowe bayangno dadi Nabi Adam. Tuwangi ning donya dhewean. Gusti kula king pundi? Niku lho kok pasir. Menawa Nabi Adam malah janggal. Ana wong kok ora percaya. Menawa nak ketemu pasir kok ora dadi aku ya. Mergo dekne ngerti ku jenise, napa? Mergo ngerti ku apa? Cara kowe dadi Nabi Adam dhewean. Angger dikandani pangeran niku kula urip king pundi Gusti? Iki lho kok pasir. Menawa tiap roh pasir kok gak dadi aku, malah dinteni dadine kan. Karena dia pengetahuannya tunggal. Materine kok napa? Materine kok napa? Pasir. Nah, makanya ilmu yang kita ketahui sekarang itu jangan menipu. Mulane kula nu sering debat mbek kiai ditangkeli ngeten. Gus, mosok wong ning panase neraka jek iso urip. Lah piye nek nek neraka urip ra iso, ketoke kok angel, Gus. Lah gak nyoal neraka kok kaya PKI ya ngene. Masake tak lalal-lalno banyu ayo ra iso urip. Ada sing soal neraka mesti kecampur PKI ya. Kita ini kan menjadi aneh, seakan-akan menggugat mosok ning neraka panase ngono wong iso urip. Kenapa objeknya neraka ora ngenyek Islam, ngenyek agama? Padahal kita juga gak bisa membayangkan urip dicelupno banyu, dilelep-lelepno, kuwi iso urip ta? Ndak bisa kan? Lha ya rak padha-padha ra iso iku kudune contone aja neraka, iku contoh agama, contone banyu ditimbun ning tanah. Kalau nuruti ilmune manusa ndak bisa bayangkan hidup kan ndak hanya di neraka kan, ditimbun tanah ya ndak bisa hidup, didakok jero banyu. Ndak bisa hidup. Lah padha kita sendiri aku dhewe bayangno ning donya iso urip ku ya aneh. Wong ora ora sebabe urip kok iso urip. Menawa kula nate ketemu tiyang radi PKI ini tobat gara-gara ngaji kula tak takoki ngoten. Lah kowe kok iso urip sebabe apa? Ya ndak tahu pokoknya hidup. Lah kowe dhewe urip ora ora sebab kok saiki bareng urip takok apa? Iki kula suwun nggih dados sifate Allah sing paling dhuwur teng Quran niku napa? Ketika Allah nyebut sifate piyambak tanpa objek nggih, tanpa napa? Objek. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi a'dzamu ayatin fil Quran napa ayatul kursi. Mergo mboten nyebut napa objek, namung Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah ndat sing berdiri sendiri. Pun nggih kula terusaken. Mun ngaji tafsir ngono iki. Bismillahirrahmanirrahim. Bal qalu mislama qalal awwalun. Bal qalu balik padha ngucap sapa kufar mislama halis padane perkara kala kang ngucap sapa al awwaluna pira-pira wong dhisik. Qalu padha ngucap sapa wong dhisik awwaluna tegese wong dhisik kabeh idza mitna ana nalikane mati sapa kita wa kunna lan ana sapa kita itu roben dadi lemah wa idzaman lan dadi balung.
Mosok wong wis dadi lemah, dadi balung, wis ditimbun ning tanah, inna ana ta kita lamap usuna iku yektine den tangekno kita. Mosok wis dadi lemah, dadi balung wong iso ditangekno. Iku omongane wong kafir. Wong kafir lali nak menusa asal usule saking napa? Lemah. Niku. Mulane niki ayat kan dimulai sing napa wa huwal ladzi yuhyi wa yumiit. Lah wong kafir gak ngakoni Allah yuhyi wa yumiit. Akhire janggal nak ana wong wis dadi lemah ditangekno meneh dadi manusa. La ta'ala fil mawdi'an la tegese ora mungkin ditangekno jare wong kafir. Wa fil hamzataini ing dalem hamzah loro fil mawdi'in ing dalem panggonan loro atahqiqu te diwaca tahqiq kaida wa tasilu saniyati lan asil hamzah kedua wa itu khalu alifin nang bono alif bena antarané hamzatan ala wajene ing atase wajah loro. Iki kados kira-kira sab'ane. Laqad wa'idna teman-teman den janjeni kita nahnu ya kita wa abauna lan pira-pira bapak kita hada ikhlas janji ay hadal ba'su tegese ikhlas janji badal mati sause mati mingkoblu sangis durunge iki in hada ora ana ta iki ma hada iku ila saturul awalin kecuali cerita-cerita sing dhisik akadiful awalin tegese cerita-cerita sing dhisik kala dohi iki kaya dire cerita-cerita sing guyono wal ajibi lan cerita-cerita sing gawono utawi asatir jam usturah jam lafat usturah bidhammi lan tumah. Kul ngucap sira Muhammad lahum maring kufar. Kalau orang kafir tu engkar anane tangi sangka kubur saiki takoki limanil ardu wa man fiha. Liman iku duwe sapa al ardu te bumi wa man lan penduduk fiha ka ing dalem arat minal khalqi sing makhluk. Ing kuntum lamun ana sira kabeh tak lamun ngerti sira kabeh khaliqoha ing sing gawe arat wa malikaha lan sing miliki arat. Sakuluna bakal ngucap sapa kufar iku lillahi kagungane Allah. Kul ngucap sira lahum maring kufar afala tadzakaruna mbok yo eling sira kabeh bi mita asanya fiddal tata iduna tegese ana ta ora nampa nasihat sira kabeh fa ta'lamuna moko ngerti sira kabeh anal qadira sak temene zat sing kuwasa alal khalqi ing atas sing gawe ibtidak ing dalem kawitan iku qadirun zat sing kuwasa alal ihya ing atase sing uripno badal mauti sause mati zat sing gawe wong sangka tanah sing tanpa nyawa, tanpa ana indikasi kehidupan mesti kuat gawe menungso sakwise dadi lemah meneh. Kul ngucap sira Muhammad man iku ta sapa Rabbus samawati kang utahe mengerani pira-pira langit asap ikang pitu. Wa Rabbul arsy lan pangerane aras aladimi kang gedhe il kursi tegese kursi. Saya quluna Allah ta saya quluna lillah sami-sami sapa. Bakal ngucap sapa ngake lillahi kagungane Allah. Sebagian kira saya quluna bakal ngucap sapa kabeh Allahu Rabbus samawati Allah. Afala tatakuna ana ta ora takwa sira kabeh. Tahdaruna tegese ana ta ora wedi sira kabeh. Ibadah tauhirihi ing nyembah liyane Allah. Mestine kena ngerti Allah sing top apa kira wedi nyembah liyane Allah. Kul ngucap sira Muhammad man ngikuti sapa biadi kang iku tetep ing dalam kendhaline man malakutu kulli syai'in utawi sing napa nggih ngendhalekno sistem malakute saben-saben perkara milku kulli syai'in wa ta'uti ta'ulil mubalaghati krana mubalaghah ngaten nggih kula terangno guys pokoke niki balik malih seneng filah malakut itu sistem kendali sistem milik niki nggih nguwatno imane jenengan kula kandhani nggih. Sekarang Nabi Adam sampai sekarang kira-kira sudah berapa ratus juta orang? Enggak kira-kira mulai Nabi Adam sampai sekarang. Sekarang penduduk dunia itu katanya 2 miliar. Sekarang Indonesia mun pinten 200 juta ke? 280. Benar? 280 juta. Berarti penduduk dunia saat ini kabare sekitar 2 miliar. Terus anggapnya 2 miliar. Sampeyan tak warai carane iman sing bener. Kan Allah itu yang mengendalikan sistemnya. Lho cara wong dadi pangeran. Cara kula ku aneh wujud yang sekarang. Kena kepen roh carane ayate pangeran sing spektakuler tak warai iki nganggo cara ulama iki. Misalnya Nabi Adam dibikin. Terus Nabi Adam kawin mbek Hawa. Nggih, bareng kawin nglahirno Qabil Habil terus sinten lah Buddha macam-macam iklima macam-macam. Kowe babam jenenge ora roh tak terangno. Nabi Adam kan kawin mbek Hawa terus dia anak golongan sinten? La Buddha, Iklima, terus Qabil sinten? Habil macam-macam. Andaikan Anda ini sebagai pakar medis atau ilmuwan, lebih sulit mana gen satu dikembangkan banyak tetap terkendali. Terus gene Adam Hawa pindah ning Qabil, Habil, Iklima, La Buddha, terus pindah-pindah tok Nabi Idris, Nabi Nuh, sesuk tok pindah sampai saiki. Itu kan miliaran orang. Semuanya butuh hidup, semuanya butuh jantung, butuh paru-paru.
Dan semua yang diciptakan Allah itu tidak tahu kenapa bisa bernafas ketika jantungnya berdetak piye carane. Sistem tubuh kita biar. Itu kan harus nunjukno kekuasaan Allah yang luar biasa. Dari satu dijadikan banyak, tetap terkendali semua, punya kehidupan semua, punya sistem semua. Lah saiki wong kafir memprovokasi kita mau konyoal. Saiki dadi tanah kok urip meneh carane piye? Mestine luwih angel pertunjukane pangeran sangka wong sitok didadekno miliatan tanpa sekurang apapun. Lho nggih to, mestinya kalau benda satu sudah diambil itu kan kurang. Ini ndak, manusia itu sesungguhnya aneh. Nabi Adam kumpul Hawa, spermanya hilang misalnya. Tapi nanti ini jadi orang juga penuh. Ora kok zaman bapake paru-parune loro saiki tak kurangi sitok mergo dibagi mek napa bapake. Engko ora putune dikurangi meneh. Ndak tambah banyak ya organnya tetap penuh. Lho mestine ini sudah jadi ayat betapa dijayane Allah. Mulane bener Sayyidina Ali nak pas mlete. Jare Sayyidina Ali nak nganjar wong alim njen wajib mlete. Jare Sayyidina Ali janji mbek malaikat, umpama sok ben ning akhirat imanku gak tambah. Lauku sifal ghata mastatu yaqinan. Ku masyhur makalah Sayyidina Ali paling masyhur ning kitab ilmu hakikat. Lauku sifal ghata mastatu yaqinan. Mbok pangeran muka safa aku nganti buka pol ning akhirat, imanku gak tambah blas. Orang kejanggal, bagaimana mungkin isra swarga neraka imane gak tambah. Kalau orang-orang usul tahu, engkau neng akhirat pertunjukan apa saja ya paling banter ujung-ujungnya pameran pertunjukan kekuasaane Allah. Engkau neng donya saiki sing mbok royo pertunjukan kekuasaane Allah. Mari jare Abdul Qadir nak ngendikan a'umu fi bahri Jibril wa Mikail. Aku wis ngombe segarane Jibril be Mikail. Nak wong syariat nentang maksude iku piye? Ya nak cara wong usul nggih biasa mawon. Sampeyan saiki tak bedheki misalnya ini kisah nyata. Para malaikat itu kan tahu alam langit, di mana di sana ada hambaran zamrud, hambaran zabarjat, gedunge kok emas, pagere kok emas. Terus napa jenenge permadanine keng napa pokoke kabeh emas, perak, mewah. Ujung-ujungnya kalau ditanyakan, itu bukti apa? Kekuasaane Allah. Terus aku gawe contoh nyamuk utawa semut. He malaikat Jibril, semut iku cuwilik, ning jero iki ana jantunge, ana paru-parune, ya ana kumane. Malah meteng bareng. Lah metenge ya ana anake ya ana paru-parune, ya ana jantunge. Cuwilik, kuwi gawene piye? Mesti Jibril jawab aku ya ora iso. Sing iso namung Allah. Jadi kamane nak malaikat gawe contoh kekuasaane Allah lewat gemerlapnya ciptaan langit, kowe gawe contoh semut. Semut ku wis cilik, ya kawin, ku alat kelamine sepiro, ya meteng. Lah meteng terus anake ku organe sepiro? Paham ya? Lu cek de kuman terus kumane ku. Lu kumane ya kawin lu. Lah menawa bener Sayyidina Ali la opo ke delok langit bumi ujung-ujunge kesimpulane sitok. Wis disebut ya tanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allahul ladzi khalaqa sab'a samawati wa minal ardi mislahun. Allah sing gawe langit pitu lan gawe bumi. Ya tanazzalul amru bainahunna, langit bumi turun sak urusane turun muk kesimpulane sitok. Li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Supaya nglahirno kesimpulan. Akhirnya Jibril mbek cocokan mbek Malik, misalnya Jibril cocokan mbek wali ning bumi kan ya padha. Langit gedene ngono kowe kon mbayangno iso gawe ya ora iso. Tapi Jibril misalnya mbok contoni, iki lho nyamuk, iki ya duwe bojo, duwe jantung, duwe paru-paru. Terus bolongane paru-parune sepiro, jantunge sepiro. Lu cek duwe anak ning jero, ya duwe kuman, kumane ya kawin, ya duwe anak. Paling jawab seraroh wis pokoke lho. Lha iku melane ya tanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in. Kowe nak iman wis ngene iki ra kuwatir mati, ra kuwatir mlebu neraka. Wis biasa ae. Nek bener Sayyidina Ali lauku sifal ghata mastatu yaqinan. Mbok aku sebenarnya muka safah imanku gak tambah pancet. Ini bukan keangkuhan, cara dekne malah aneh. Iman kok tambah terbelakang malah aneh. Lah mangsamu ning akhirat pangerane sapa kan sama, di akhirat pangerane nggih namung Allah Subhanahu
Nanti yang dipertontonkan di sana juga ayat kekuasaannya Allah. Sekarang yang di sini juga sama kan ayat kekuasaannya. Rumang samu nyamuk gak luwes seru timbang langit sepitu tapi bodoh angel, bodoh raisane. Kowe ra iso muni seru langit. Mergo kowe gawe ra iso. Lha apa kowe iso gawe nyamuk? Itu disebut innahu la yastahyi ayyadriba mathalam ma ba'udatan fama fawqaha. Mulane Allah ora tau isin gawe contoh nyamuk. Mergo manusa dicontokno langit ya muni ra iso, tapi nek sawangane nyamuk kok iso. Padahal padha wae. Ora iso. Lah iya. Nak wong kafir ingkar manusa bar tangi saka kubur ra iso tangi mergo wis dadi lemah, kudune ya ingkar wong Adam iku gene muk sitok kok dadi wong sak donya. Ra tau mati. Berarti hakikate Adam mboten nate mati to. Pas dekne sapundhut digenti Qabil Habil lah buta sesuai digenti Ruhin. Ngene iki Ruhin meh mati, anak wis piro kan? 4. Wis siap genteni. Lho jaga nyawa bersambung mulai Adam nganti saiki jumlahnya tambah banyak iku luwih angel ta luwih gampang? Mboten. Jaga kehidupan mulai Adam nganti saiki luwih angel ta luwih gampang? Lebih sulit kan harusnya. Wong kafir gak nganggep iku prestasine pangeran, gak kurang ajar kuwi. Lho ade kan kita sudah iman itu prestasi yang luar biasa aku serajagal blas anane tangi sanga napa? Mulane kula niku aneh tenan, tak anggap kafir wong aneh tenan. Wong bentuk nganti ngono kok ono wong bentuk nganti. Mulane pangeran Asduka ngendikan ulaika kal an'ami balhum adl iku ambek kebo apik kebo. Ulaika kal an'amu kewan golongane kebo macam-macam. Tak contoh sapi koyo wis cerdas. Balhum adl malah luwih goblok timbang kebo. Kejarene alasan ulama sing mufassir kebo nek diundang majikane cek moro berarti roh majikane wis apa. Nek wong kafir wis ora roh blas. Ijek ape napa? Jadi paham ya, nak sampean kepengin berpikir nganggo carane ulama. Kudune prestasi pangeran yang sekarang mengelola nyawa mulai Nabi Adam yang satu menjadi sekian miliar orang dan semuanya punya nyawa, punya kehidupan. Itu prestasi sing luwih hebat, luwih spektakuler. Itu disebut Quran wa fi anfusikum afala tubsirun. Balil insanu ala nafsihi basirah walau alqa ma'adzirah. Mestine ndelok awakmu, ndelok sistem tubuh wis nambahi iman. Mana wong-wong alim mesti kekasih pangeran somban itu digelar dikei mimbar kon ning kono. Perkarane orang-orang alim ini sing menjelaskan kesaktiane Allah, kedijayaane Allah. Lha dene ainal mutahabuna bijalali sing roh tenan kekuasaane Allah. Lah nek roh ngenteni akhirat roh terlambat. Berarti kan cara perhitungan kan pangeran rugi ngekek pertunjukan mulai ning donya jebule roh ning. Lah iku kafir, mulane wong kafir sampeyan nek ning akhirat iku roh. Bareng roh pengiran kecewa. Kowe kok cek kurang ajar ya pertunjunganku mulai dhisik kok rom. Saiki. Lha iku sing disebut fakashafna angka ghito akafa basarukal yauma hadid. Laqad kunta fi ghaflatin min hadza fakashafna angka ghito akafa basarukal yauma hadid. Soben wong kafir dihitopi ngono ning akhirat, kurang ajar kowe. Saiki ghito tutup mesti tak buka. Terus kowe ngakoni aku pangeran, aku kuwasa. Lakot kunta fi ghaflatin min hadza kowe dhisik ra ngakoni fungsiku dadi pangeran. Saiki ning akhirat ke ngakoni wis kliwat aku kecewa neraka. Mulane ke ngakoni Allah tok saiki ae. Ya paham ge mumpung terlambat. Ya dilatih. Dilatih khayal gak apa-apa. Misalnya aku ketemu Jibril. Jibril pamer alam malakut, alam langit. Aku tak pamer nyamuk. Engko ak padha raisane. Padha napa? Mulane Allah iku ra isin gawe contoh nyamuk fama foko halan sak ngisore sing luwih cilik maksudnya sak dhuwure luwih cilik. Ya mau misale nyamuk niku duwe organ tubuh ya hamil. Hamile ana ndoke, ning ndoke kuwi ana sistem-sistem sing sampeyan calon jentik nyamuk. Lah ngono iku ya ndek kuman, nyamuk iku ya ndek kuman. Cuma ora ana dokter nyamuk, lah suntuke sepiro. Kenapa ana dokter gajah? Doktere cek iso mikir lubange iki penyakite ilanat. Penyakite nyamuk doktere piye oleh? Padahal nyamuk di penyakit tau. Ya duwe jenenge kewan mesti duwe napa? Ya di bakteri. Lha iku sedekahul azim. Lah mumpung kowe rong terlambat imanem saiki, sok ben gak dimaki-maki pangeran, fakashafna angka ghitoaka fabasarukal yauma hadid. Dadi tutup dibuka terus wong nyekseni kekuasaane. Mulane aja sampai terlambat iku. Kowe kudu anut ayat wa ya tanazzalul amru bainahunna lita'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata
bi kulli syai'in ilma. Lan kula suwun nggih pokoke kula nu yo ora roh matine kapan jelas mboten wedi mati nggih biasa mawon. Nek sampean ketok wedi nggih biasa mawon atene. Mereka sampean ben roh kena apa ulama kok mati-matian nerangno ngeten iki ben wong ora mirip wong kafir sing ngakoni dijayane Allah ngenteni ning akhirat. Kita ngakoni kudu mulai saiki. Iki dicontohno sing gampang-gampang. Kula nak nyontokno sakniki jog tuwa iki malah nyontokno Nabi Adam. Ya Nabi Adam wong sitok dadi wong sak donya mulai zaman dekne nganti saiki. Kok nyawanya terjaga. Luwe angel cara kula njaga nyawa wong sakmu nambane dari satu nyawa. Gen yang diciptakan Adam itu kan satu. Terus jarine Hawa dicolong nombo ono cerita piye dicolong nopo jenenge? Igone sing apa? Kiwa ya. Lane nak salat sendakep kok nyekel limbo aku ora roh hadise nek wis. Aneh-aneh. Lah karo dene pangeran nek nyolong barang la wong sing duwe kok darane apa? Lah pangeran darane nyolong terus piye? Sing duwe darane apa? Oh kiai nganggur ceritane. Mane wong nak salat tu sendakep iku dempes. Sendakep ana sing ngene to nggih. Jare nutupi apa? Iku sing apa? Ilang. Apa nak disedakepi balik. Ya nek ana sing ngono ya keben go kegiatan paham. Tapi hadise ra jelas ini. Ndak kalau sampean mau jujur ngakoni kekuasaan Allah deloke wong Adam iku sitok dadi wong sakmene iki organnya masih sama. Ya ono nyawane. Jadi intinya kan malah Allah itu anaknya menggandakan kan dari satu orang dia anak 5, kok 5 dia anak 5 wis selawi. Lu satu gen digandakno ono nyawane kabeh. Yo do diutang kabeh. Yo do duwe kasus kabeh, yo kok do tetep urip. Yo do pinter bodoni. Lho iku ngembangno gen bodoni diturunno iku kan yo ora gampang. Paham nggih? Wangel nurono gen apa? Bodoh. Mulane bodoh ora kena disalahno iku gen menular kok mbok salahno. Wah aku mondok kok bodoh lho Gus, jenengan didik tenanan. Gak kabare bodoh ono gen. Mikir. Kabare bodoh kok ono apa? Gen. Maksudnya piye Gus? Ya maksudnya ono gene. Oh semua kok senengane nyalahno anak bodoh. Mbok wong sekali-kali percaya ilmu, nak kabeh ono asal lusu. Asal usule ya kowe iku. Anak bodoh iku kudune mbok tutup-tutupi aja malah mbok lapor kiaimu. Cung kowe bodoh kaya aku rasa tak pondokno mari konangan wong ngono. Utawa menisana mondokno jujur, Gus, kula niku pun bodoh, paling anak kula ndak ra bodoh. Lah niku kudu dilawan kok. Paham gitu, terus niki malakut. Dadi wong nak iman tenan iku kados Sayyidina Ali. Lauku sifal khata mastatu napa yakinan. Umpama tutup wis dibuka imanku gak tambah. Tapi tambah piye? Misale jenengan kula ron neraka sing kaya ngono dasate, nggih tetep nyifati annallaha ala kulli syai'in. Ros warga ngono dasate nggih muni annallaha ala kulli syai'in. Padha saiki aku ning donya roh nyamuk, roh jentik nyamuk, roh sistem donya kaya ngene. Di luar kendali kita semua mergo ya annallaha ala kulli syai'in. Lah anak wong sing ngene iki sok ben ning akhirat gak usah dimaki-maki pangeran nganggo ayat napa laqad kunta fi ghaflatin min hadza fakashafna anka khitaka fabasarukal yauma napa hadid. Dadi kowe dhisik lali kekuasaanku saiki tak buka. Bareng dibuka muni iman. Fa yauma idzil la yanfa'u nafsan napa imanuha lam takun amanas min qablu aw kasabat fi imaniha napa khaira. Imane ora ana gunane. Nggih naudzubillah min syarri napa laling. Mulai sesuk nggih mulai engko lah bar ngaji dilatih. Mun Gusti mulai saniki, mun Gusti wiridan ngono mawon, mun Gusti mulai saniki. Lho nggih, cah daleme Mbah Hasyim Asy'ari niku sering mijeti Mbah Hasyim. Kula niki entuk sanad keng bapak. Dan niku tiap dalu jog sepuh nak wiridan ngeten tok. Engko nang ngene wae. Jek sandaleme takok ya rawani, tapi ra takok janggal. Engko nang ngene wae. Sesuai nganti tok muridé Mbah Hasyim sing alim ya mok ngono tok nak wiridan wis sepuh engko nang ngene wae. Lha iku jare bapak, aku lho entuk sanad, engko tiru ya kena sanad engko nang ngene wae. Ya wis.
Lah ya jebule artine iku alah kok wedi akhirat, darah pangerane tetap Allah, ujung-ujunge mau ndelok kekuasaane Allah. Engko ora ngene wae, darah padha wae. Jebule maknane kok ngono dong, kok ora darah ngene wae. Maksude ki ning donya ya ndelok kekuasaane Allah, kira iso ngendhalekno, kok ning akhirat ya ana kekuasaane Allah. Kowe ya ora iso ngendhalekno. Ya mau akhirnya mau asyhadu, mau isane mau nyekseni, gak iso ngendhalekno ya anane mau Nah, berarti ke zaman ning donya anane mau arep-arep rahmate Allah, yo nganggo rahmate Allah, kok ning akhirat yo nganggo rahmate Allah. Mergo ngendikane Kanjeng Nabi kira iso mlebu swarga mergo ngamalem sing iso mlebokno swarga. Rahmate Allah. Zaman ning donya padha. Misale dhuwit matusan miliar, tapi nek pangeran gak nggih banyu tak apa-apa. Kena banyu mbok tuku. Tapi banyu kan kena dituku, lha dituku rak nak banyune ana, nak pangeran buak banyu. Mulai goblok lho ora barbar bayangno tuku rak nak banyune ana, lah nak banyune dihilangkan. Mulane Allah cerita teng surat Tabarak qul ara'aitum in asbaha ma'ukum ghauran famay ya'tikum bima'in ma'in. Dadi mulane mulai sakniki kok wiridan engko nang ngarep engko nang ngene wae. Nak wiridan iku kesuwane le pahamno Gusti sami mawon, agrape turu ngene Gusti sami mawon. Mesti lho ndak apa itu nggih daripada kesuwen wau sing wau kula rubah nggih Gusti sami mawon. Ning agrape turu nggih Gusti sami mawon. Kok ana ora karepe anut Gusti sami mawon. Iku insyaallah nek niatem bener udah halal jannah. Ya perkarane ulama nek klimak yo kakuati, ngadepi donya yo kakuati. Jebule mu wiridane engko nang ngono wae. Engko nang ngono wae. Terakhir diceritani bapak pas sepuh-sepuh. Pas APK Budut. Bapak APK Budut sik guyon wae. Nggih guyon tenanan. Nggih terakhir dawuh ora usah susah, aku husnul khotimah, ora usah susah. Nggih perkarane nggih guyon. Enak malah mati jare ra urusan jare. Sebar. Ape maksiat yo ora iso, ape taat wis ra dikon salat, penak. Ate wong nak mati kan maksiat wis ra iso, wis ora dikon salat, penak lah. Dadi itu nganggo. Ya kan wis ra kon salat kan penak kan. Ape maksiat wis ra iso, ya wis kare kegiatan. Pilihannya kan kemungkinannya ambek mungkar nangkir apa ambek malaikat Ridwan kan. Lah silakan Anda bersekutu ambek sapa kan. Tapi nak makom-makom Sayyidina Ali, makom-makom ini buatan kena hisab. Terus niku mun dawuhe pangeran ulama itu nanti gak kena hisab. Bukan karena ndak kena dosa, buatan karena unsur dia jadi saksi lebih kuat ketimbang unsur dia sebagai hamba Allah. Kula balin malih. Para nabi, para ulama, para wali itu nanti terlalu kuat menjadi dia syahid, unsur jadi saksi ketimbang dia sebagai manusia. Kula baleni malih. Misalnya begini ya. Kalau sampean syahadat kan muni asyhadu. Asyhadu artinya apa? Saya bersaksi. Lah ulama yang lama berpikir wah anane ning donya mau nyekseni Allah. Misale nek SBY guyu, wajar guyu dadi presiden duwe akeh. Kaya Ruhin ra di dhuwit kok iso guyu. Berarti apik tenan pangeran. Wong sugih iso guyu. Terus misale ra wong ayu anake akeh wajar anake akeh. Kok elek ya kok anake akeh. Kok bojone ya kok gelem misalnya terus akhirnya eling Allah jane kekuasaane Allah. Lah wong ayu diperkosa ya bareng delok ning Afrika, Miss Universe Afrika diperkosa lho. Kok ana wong ngono sing perkosa dalirenge. Lho jago anane-anane to, cara perasaan wong Indonesia delok wong paling ayu ning Afrika kudu guyu. Wakil Miss Universe kok putih Afrika, ben ayune nang ndi? Semua anaknya nyekseni itu. Lah nanti orang-orang alim yang lama hidupnya untuk nyekseni Allah itu ora dikei hisab. Bukan karena tidak punya dosa, dia lebih kuat sisi sebagai apa? Saksi. Lha iku sing disebut wa yaqulul asyhad haula alladziina kadzabu ala rabbi. Sing Kanjeng Nabi nate mau terus nangis lho fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidi wa ji'na bika ala haula'i syahida yauma idzi yawaddul ladzina kafaru wa asawur rasul law tusawwa bihimul ard wala yaktumuna wa haditha. Terus dimben nak ning mahsyar kan tak warai desain kiamat ana ning ora-ora mahsyar iku wong kabeh dihisab kecuali nabi sama wali-wali. Kenapa wali-wali ini tidak? Sebetulnya dia punya salah tapi saurip-uripe lebih banyak bersaksi. Jadi malaikat tapi ngisab yo bingung. Misalnya dekne maksiat yo, Gusti pancen kula menungso ini dalam tu nafsi salah kula ge kathah mbek jenengan sepuro. Engko misale dekne taat yo ora ujub.
Alhamdulillah alladzi hadana li hadza wa kunna linahtadiya laula. Kan malaikat bingung ngadepi ini kan bingung. Pas taat ora ujub mau muni alhamdulillah alladzi hadana li hadza. Gusti barokah jenengan kula dadi apik, muga ora ono hidayate jenengan. Ora apik. Engko pas dene salah langsung Robbi ini dzulamtu nafsi. Jadi enggak ada alasan untuk dihisab. Karena dekne uripe dintekno nyekseni kekuasaane Allah mbek rahmate Allah. Lah niku jengben panitia kiamat. Dadi seksi. Bareng dadi seksi terus niki gambarane teng kitab-kitab mboten gawean kula. Terus wali-wali yang wali-wali biasa yang enggak alim, yang wali-wali kebanyakan ndak alim ini. Kon bus swarga, udkhul, masuk swarga. Lah pas ulama itu dindek mbek pangeran, kif. Kamu harus berhenti. Kenapa ya Allah? Kamu punya hak syafaat sama siapa saja yang mencintai Anda. Terus kau nyafaati. Aku lah nanti tangklet lan ajenan Gus. Aku wedi ra iso bali mlebu ayo. Malah lara dalan. Ya nak rugen parek gulane gampang. Lah nak aduh. Ampun kau tenan Gus ora ngono daripada resiko. Daripada resiko ora iso napa? Ora iso balik ora roh dalane. Ya tapi itu nyata, menurut saya itu mungkin karena ulama lah yang bisa mencintakan ulang kepada Allah, yang bisa tahu logika Quran napa hadis. Lho nggih to nak wali kan biasanya mau ibadah, wiridan, para pangeran. Tapi nak ulama mboten duwe perhitungan. Duwe napa perhitungan. Bahkan sampean tak ceritani. Ulama nak ngelola syahwat, iki syahwat tenan syahwate wong lanang wong wedok. Iku wae dadi alat taqarrube ila Allah. Misalnya contoh gampang gini, malah ini keling-eling. Misalnya kita sebagai kaum lelaki kan duwe syahwat. Nah sing Islami kepen wayah, kepen poligami, kepen jajal wong sing macam-macam, iku sing Islami kepen wayah misalnya. Paling ndak itu menjadi alasan Anda untuk paling ndak wajar ya. Ning Islam diolehno wayah. Pancen wong lanang iku bojo sita ya kurang tenan. Tetap jadi Islami. Akhirnya kowe gak janggal mbek para nabi. Paham ya? Tapi nak kowe ora ana imane, ora ana islame. Terus nyifati Nabi Muhammad dari hipersek kayak kasus yang barat-barat. Mulane Nabi paling ra seneng mbek wong Khawarij. Wong Khawarij iku khusyuk nganti janggal anane Kanjeng Nabi. Mulane saking buak syahwat, buak dunya malah akhire korbane janggal mbek Kanjeng Nabi. Paham ya maksud? Mulane elek-elek wong napa Khawarij. Wong ngaku iman kok janggal mbek napa? Nabi. Misalnya ngeten iki tak rungokno tenan terutama sing khusuk-khusuk. Nek kepen gak dadi wong Khawarij. Zaman Nabi Sugeng wis dawuh elek-eleke wong Khawarij. Ya elek-eleke wong napa Khawarij. Padahal mereka yaqra'unal Qur'an. Rata-rata orang Khawarij itu ahli Qur'an. Tapi la yujawizu hanajirahum. Qur'an iku ora mlebu ning dadane. Wong teng tenggorokan wae ora liwat, meneh dodo. Yamrukuna minad-din murukas sahmi minar romiyah. Mereka keluar dari Islam kaya keluare anak panah sangka napa busur. Kenapa mereka baca Quran kok tidak iman? Padahal mereka baca hadis. Karena mengukur kebenaran itu dengan akal. Mengukur kebenaran itu dengan apa? Akal. Lha iku repot. Misalnya yang kasus nyata sing mboten kira-kira sing kula nate roh dhewe teng hadis sahih. Nabi ketika perang Hunain, nggih perang napa Hunain, itu untuk ghanimah banyak. Ghanimah banyak itu yang baru Islam 1 bulan, setengah bulan, bahkan ada yang Islam 2 hari, bahkan ada yang Islam belum sholat. Mergo Islam saat itu juga. Dikei wedhus ana sing 100, ana sing 200. Orang-orang Ansor yang rumat Nabi zaman diusir dari Mekah. Paham ya sing itu gak dikei apa-apa be Nabi. Orang Ansor karena imannya kuat tidak protes. Biasa. Tapi ada orang faja'a rajulun ghairul ainen mripate cekung mendelik rambutnya keriting kan sepurane ning sifat itu memang ono sifat ono keriting. Aku yo ora roh. Kenapa anggere wong nakal ning hadis iku jajal ki sifate napa? Keriting. Terus iki wong nakal ki saya itu ndak tahu sirinya apa ndak tahu. Ghairul ainen. Terus bilang begini. I'dil ya Muhammad. Mat kowe nak dadi wong sing adil. Nabi masih sempat guyon ya, masih ndak nanggapi. Wa may ya'dilu idza lam akun adil. Nak aku ora adil sak donya sing adil sapa? Orang itu masih
ngomong inna hadza atiyatun lam yuksad bihi wajhu. Iki ku peparing sing ora niat golek ridane Allah. Kowe ora adil. Iya nyebut kata Allah, nyebut kata ikhlas. Sekali ada sahabat kalau di hadis itu Khalid bin Walid dia tersinggung bilang da'ani adrib unuqah. Mbok kula beri izin untuk menggal orang ini. Kata Nabi jangan. Setelah itu orang itu balik kanan itu mire bareng mire kata Nabi yakhruju min di'i hadza qaumun yaqra'unal Qur'an la yujawizu hanajiruhum yamruquna minad-din murukasahmi minar ramiyah. Iki sok ben akeh wong sing iso ngaji turunane wong saleh-saleh tapi ora islami blas. Mergo saking saleh malah janggal ambek agamane Allah Subhanahu wa taala. Mulane rata-rata kiai ngalim-ngalim ora pati seneng khusuk nemen-nemen bahaya. Khawarid jadi napa? Khawarid. Mergo logika nubuah ngeten, saiki tak bedhek ini jawab tenan. Iki masalah urusan sekali sampean khawarit itu neraka tenan. Misale Ruhin nderekno ngaji kula mulai kula kontrakan. Mulai kula kontrakan cek wong 20 iki cah kriting pun nderek. Paham ya misale. Terus ngaji wis nganti saiki cek ngaji. Menawa nganti mati. Nah terus Mustafa misale ngaji lagi 2 dina, 3 dina. Oh, Nabi itu kadang pakai logika nubuah. Nak sing imane wis suwi berarti loyale krana iman, ra perlu diservis duniawi. Tapi nak sing imane anyaran perlu diservis duniawi. Sehingga Nabi ngendikan iki tak kei ata'allafuhum alal Islam. Ben dekne melihat Nabi Islam itu baik mergo lumo. Tapi nak imane wong Ansor sing wis kawak-kawak iku imane wis mantep. Dadi ora perlu diservis. Itu logika napa? Logika napa? Nubuah. Logika napa? Nubuah. Tapi logikane tiang wau sing ghairul ainen wau sing tiang khawarit gak ngono. Angger sing suwi kudu entuk akeh. Lha iki gobloke khawarit, goblok-blok ora ro agama blas. Dekne mikir adil pokoke ngene, nek sing perange tenanan Islame suwi kudu entuk akeh, sing Islame anyaran kudu entuk sithik. Lah lucune keadilan ini sing dadi pikirane LSM saiki wong sak donya cara berpikir ngono saiki. Lah iku kliru, cara nubuah kliru. Klirune ngene. Nak wis Islame suwi, kudune ikhlase wis suwi, ora usah mbok batalno mbek mbok kei dhuwit. Iku logika nubuah. Nggih niki logika kula baleni. Wong Ansor ngrumat Nabi wis suwi, imane wis suwi, kontribusine wis ya wis keben ben tabungane ning akhirat. Jangan pernah dilatih dikompensasikan dengan uang. Ben terlatih ikhlas. Jadi Nabi nak ngeke wong Ansor malah pikirane kuwatir batalno ngamale. Tapi orang Khawarij cara berpikir gak ngono, nak sing suwi tambah paling Lah lucune kita sing mukmin lah sering berpikir koyo Khawarij. Ya iku paling bahaya. Ya kudu lama sing kecangkeman ngeten iki kudu lama ngomong terus ben wong memungkinkan logika nubuwah. Logika napa? Nubuwah. Mulane kudu tobat sing ngaji kula teng mriki kudu tobat. Wong kudu kadang nganggo logika nubuwah. Contoh gampang kowe mbek anak lho, contoh paling gampang. Anak mulai cilik mbok rumat, urung iso mlaku mbok rumat, disusoni ibu mbok rumat macam-macam, bojo mbok rumat macam-macam. Engko SD mbok sangoni, engko SMP mbok sangoni. Lho latihan omah-omah mbok gawekno omah. Lho tekan mergawe gagal-gagal mbok subsidi. Orang yang biasa heroik begini itu tidak pernah kecewa mbek anak. Anane mau kepen ngekeki tok. Ya anane kepen ngekeki tok. Coba sekarang saiki anake wis umur 40 tahun terus mapan mulai ngekei dhuwit wong tuane dikei 2 juta. Januari dikei 2 juta, Februari dikei 2 juta. Maret terus mbok kei, jajal tes saya. Maret terus mbok kei, kok terus biasane dikei kok ora. Padahal puluhan tahun beliau heroik tukang ngekei, gak pernah ngeluh. Tapi saiki biasa dikei ping pindho mentale wis tomak. Itu nyata apa ndak? Ndak sampean jawab, nyata apa ndak? Nyata kan? Lu cek menuso cek gampang ya dari mental heroik puluhan tahun dibatalkan hanya 2 kali diservis. Bulan ketiga anaknya mau mak. Ya orangnya aja jawab mohon ya orang. Lah itu Nabi tidak ingin orang Ansor menjadi bermental tomak. Berarti kecerdasannya Nabi mbek Khawarij adoh napa adoh? Adoh sekali. Misalnya aku kancanan Mustafa mulai melarat kancanan. Nganti saiki misale ra iso ngekeki aku, misale. Ya rasa gue biasa wae misale.
Misale, wong kan melarat permanen to misale. Terus suatu saat ngekeki aku, nak cara aku musibah. Takut saya tomak. Wong dhisik ora tau ngekeki aku ya aku wis seneng kok saiki ngekeki barang, jangan-jangan kok senengku krana ndekne ngekeki kan malah bahaya. Lha iku nak ulama ngerti tenan, mulane sekali aku dikeki Mustafa tak anggap utang ngono ae. Tak sahur kapan-kapan namus. Lah tapi sing biasa ngekeki ya keben ra usah diservis biasa ben latihan ikhlas. Lah itu logika nubuwah. Logika nang khawarit ora sing berjuang akeh ya kudu entuk akeh. Lho berarti berlatih nglatih wong Islam berkompensasi mbek materi. Wong jare jihad temlek ilahi kalimatillah saiki latihan mbok kompensasi. Waktu gale wong tuwa biasa ngrumat anak pertama ikhlas piye meneh anak. Bareng wis tuwa kulino di servis ambek wong tuwa kok ngono padahal deknane tak kei terus kok saiki lali. Lho zaman rung dikai malah orang ngono cara berpikir. Cek gampang ya manusia rubah justru setelah diberi. Lah iku manusia. Wa kanal insanu zaluman jauh. Lah cek goblok. Lah mesti nek esuk nikmat ku tambah apik iki ora tambah elek. Kowe tahu belajar ilmu ngono. Lha iku bedane ulama ambek ora paham. Mulane penting ngaji be ulama penting karena apa Nabi gedhe wong khawarit. Wong khawarit iku sing ngukur keadilan mbek kecerdasane manusa ora ana bau nubuwah. Peristiwa itu berlalu. Ketika era Abu Bakar tenan. Ahlu Badrin ku Kanjeng Nabi nak muji Ahlu Badrin sundul langit. Sampai Ahlu Badrin didhawuhi Allah ikmalu masyitum faqad ghafartu lakum. Wis kelakuan piye wae mesti disepuro pangeran. Mergo saking pentingnya peristiwa napa Badar. Iku ambek Abu Bakar iku Ahlu Badrin misalnya dadi satpam, mbok dadi bupati, mbok gubernur, iku gajine padha mbek wong Islam anyaran-anyaran iku. Diprotes mbek Umar, ya Abu Bakrin ini ndak adil. Wong sing prestasine koyo ngono dilem Nabi kok gajine padha mbek wong Islam rong dina. Jare Abu Bakar jabe enak. Ya Umar fadluhum indallah itu. Fadole mereka iku indallah, keutamaane mereka kok sing gaji pangeran, tapi ki ning donya jabatane padha, gajine padha. Paham ya? Jabatane padha, gajine padha. Mulane kula suwun sing ngrasa alim niku nggih nganggep iki ning donya. Mulane kula niku alhamdulillah mboten nate bakas jenengan hormat kula napa mboten, nyervis kula napa mboten nate terlintas teng ati kula. Nek pancen aku ngalim tenan, lanang tenan ya fadli indallah, engko gajaranku ning pangeran. Faham ya? Fa'ajruhu ala Allah. In ajriya illa ala Allah. Nang Yasin apa illa alal ladzi fatarani. Ya sudah, dunia aku selit. Apa ge selilit mawon. Lah soal kadang, tapi kadang wong alim untuk salam templek 1 juta, lah tukul untuk salam templek 1 juta bolak-balik. Paham ya? Lha nek soal kadang untuk salam templek akeh ora wong alim tok, lah tukul untuk salam templek pirang-pirang artis-artis untuk salam. Tapi anggap sepele, jangan pernah semua yang kita dapatkan dikompensasikan dengan dunia. Ya. Di kula baleni malih iku Kanjeng Nabi. Dadi Kanjeng Nabi ora kepengin wong Ansor sing lama heroik menjadi tomak karena diservis Kanjeng Nabi. Mun anjenan buktekno njing ben nak pun dadi rasane dadi wong tuwa. Sampeyan duwe anak mbok rumat nganti umur 40 tahun, mergawe mbok modal lho bareng wis mapan mulai ngekeki kowe. Januari mbok kei 1 juta, Februari 1 juta, Maret aja kei. Engko wong tua mak terus. Lali aku saiki katut bojone. Lho zaman dekne nyubsidi kira tau ngeluh padahal kelangan duit. Lho iki sekedar gak dikei kan gak ono sing kalong kan? Lho sekedar gak diberi kan gak ada yang kalong kan? Kok wis protes padahal zaman kalong duit. Gak protes iku menungso. Sifat heroik itu mudah batal nak dilatih tomak. Wah mulane sampean kudu ngaji, iku pentingnya ngaji. Ben sampean ora duwe logika khawarit, gak duwe logika apa? Warung Kanjeng Nabi ngomong ikdil ya Muhammad, mat kowe sing adil. Nabi cek sempat guyon. Nah aku adil ning donya sing adil sapa? Ya mat wong sakmono iki perange luwih suwi imane ora mbok gawe iku sing Islam anyaran mbok gawe. Nabi ya sempat ngendikan itu tadi. Aku percaya mbek imane wong Ansor. Ada ila imanihim. Mulane ra usah tak gawe, tapi nek iki wong-wong Islam anyaran ata'allafuhum alal Islam. Nah, mulane terus ning zakat dilebokno wal muallafati. Lah nek nganggo logika ngono ra wong tukang masak ra entuk akeh. Kula nu duwe guru, duwe bapak.
Mbah Mun nak dituamu yo dihormat tenanan, bapak nak ditamu dihormat tenanan. Lah ngono logika ngono, kok enak tamu ra melok masak, melok mangan, ajur kabeh. Lho nggih to, kalau pakai logika Khawarij kan? Paham ya? Lho iya to, saiki sing paling kangelan masak cah dalem apa tamu wis jawab ae. Cah dalem, sing kangelan nganti bludhu sapa? Tamu lagi teko karek mangan, kok gak melok ngresiki pisan. Lah kan kula Khawarij to kurang ajar kowe ora melok masak ora melok ngresiki. Ya ora edan kabeh to. Lah kira-kira nak Khawarij urip logikane ngono iku. Paham ya? Lah sesuk bojo mbok kumpuli ra gelem, ora melok dayu malah ngrusak. Repot malah aku. Ora melok gawe luluran, ora melok apa, melok napa? Ngrusak. Malah repot. Paham ya, eling-eling ya. Jadi pentingnya ngaji ngoten. Jadi lama kenapa wali-wali songo itu kayak begitu? Itu logika nubuwah. Lah saiki wong-wong Islam piyambak katut LSM, nganggo logika Khawarij. Logika Khawarij ngoten niku. Misale wong wis tau presiden niku sawangane kudu presiden. Nah cara kula malah tak walik. Justru saya anake presiden niku ora usah ambisi dadi presiden, wis tau nek mati. Lah sekarang misalnya ya, orang yang sempat jabat presiden sama-sama pahlawan. Kan wis enak. Sararane presiden tetep enak lah. Jabat nang istana difasilitasi negara. Tapi yang lawan Belanda, Jepang yang terus mati ora sempat jadi presiden. Iku ora tau untung. Kudune anake luwih berhak. Nah, tapi kan nak muni berhak yo keliru. Wong sing ngene iku ora bapak entok. Pirang. Tapi luwih keliru sing wis anake presiden terus ngrasa berhak dadi presiden mergo bapake. Kudune kan bapake wis entuk, anake ra usahan kudune ngono. Lah logika itu sama-sama mungkin. Sing presiden anake presiden ae mergo sing wis bapake presiden dadi pengalaman. Tapi logika juga bisa dibalik, yang ndak anaknya presiden gentenan. Paham ya? Kalau pakai logika kan bisa diwalik-walik kan? Tapi kalau pakai nubuah ndak begitu. Sing paling maslahat kanggo langsung agamane Allah endi? Lha iku nubuwah. Jadi pikiran tadi ditinggalkan semua, endi sing paling maslahat li ilahi kalimatillah. Ya ternyata tadi Nabi di perhitungan wong Ansor biasa heroik, biasa pahlawan. Ora usah dibatalno dadi mental tomak. Mulane wong Ansor gak dikei. Paham ya, wong Ansor mboten napa? Dikei. Lha iku paling angel ning gone hukum Islam. Karena kita ngelola santrilah sing ijek kaya Khawarij ya pirang-pirang. Tapi orang anti Khawarij sing kafir guys. Ya Khawarij sing ya ngoten niku wae ya sing sedengan ta, sing sedengan sing. Angel tapi angel. Wa yujiru kulman utai sapa biadi kang iku ana ing tangane man malakutu kulisen utawi kerajaane saben-saben siji meku kulisen wa ta uta ta'lul balagati koran balago. Wa teman yujiru iku nyelametna sapa man wala yujaru lan ora perlu diselametna sapa ali ngatasé man. Manane yahmi tegese ingkang jaga sapa waleh malan ora perlu den jaga sapa ali ngatasé Allah. Ing kuntum lamun ana sira kabeh tak lamun ngerti sira kabeh. Saya kuluna wa saya kuluna lillah. Saya kuluna bakal ngucap sapa kabeh Allahu ta iku Allah. Nak lillahi utai iku kabeh lillah. Wa fi qiraatin lillah bilamil jarin. Maksudnya sing ngangge kira asapah niku namung sing kedua terakhir nggih. Saya kuluna lillah. Kalau saya kuluna lillah mboten sing awal napa? Qul limanil ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Saya kuluna napa? Lillah. Nah niku semua sabah baca lillah, tapi yang kedua terakhir nggih. Yang kedua napa? Terakhir. Fil maudhi'aini niku wonten sing saya kuluna wa hu ana sing ya saya kuluna napa? Lillah. Jadi sabahnya hanya yang di dua terakhir. Nadzoron krono ningali ilano anan makna maring sak temene makna iku man wong lahu kang tetep kediman mau te perkara dikira kang disebut apa mah. Kul ngucap sira Muhammad fa anna tusarun. Fa nam ko hale kaya apa tusaruna den sihir sira kabeh. Tuhdauna tegese den bodoni sira kabeh wa tusrafuna lan den inggono sira kabeh anil haqi sanging hak. Rupane ibadatillah nyembah Allah dewa halusin dawa. Fa hale kaya apa to khayaludin khayalna lakum kedhi sira kabeh apa annahu. Sak temene ibadah utawa nyembah ning Allah iku batilun iku dadi barang batil. Bal atainahum balena kana ingsun ing wong akeh bil haqi lan barang hak bisidki tegese barang hak. Wa indahum lan atem wong akeh ulaka dipuna tine goro kabeh fi nafsihi ing dalam nafekno ning Allah taala. Fi nafsihi ing dalam nafekno ning Allah taala. Di kula suwun nggih jenengan ngaji kula niati ngangge logika nubuwah. Mriki kula mboten sombong niki kita hadis bin nikmah. Kula maos hadis niku kathah sanget. Kula nu maca hadis kathah ora kok gagah-gagahan ben darane alim mboten. Kula di kepentingan ben lebih sering ngerti logika nubuwah nggih, ben lebih sering
ngerti logika nopo nubuah. Karena otak kita ini tercampuri mbek yang sering kita lihat. Tapi nak sering maca hadis terus ribuan kan sesuai ngerti, terpola dengan logika nopo? Logika nopo? Nubuah. Misalnya ngeten contoh gampang ini yang tidak kita duga. Kanjeng Nabi itu ya manusia butuh makan. Pas bado mucal teng masjid, Nabi itu didhawuhi Aisyah bahwa masih ada sampil kambing untuk Nabi. Walhasil pas Nabi ngaji itu ada orang miskin minta terus sama Aisyah dikasihkan. Ya spontan. Wis biasa lomo, wis biasa lomo. Ketika Nabi kundur tanya, "Ya Aisyah, saya katanya mau kamu kasih makan." Terjawab Aisyah, "Wah itu ya Rasulullah sudah habis tadi tak kasihkan orang miskin." Mestinya dugaan awal kita kan cara kita khawarit. Bojo mbek wong liya mbok dhisikno wong liya ngono. Cara kita napa? Bojo mbek wong liya mbok dhisikno wong liya. Abot bojo abot wong liya. Khawarit itu napa? Tapi Nabi oleh ngendikan malah lucu, oleh ngendikan nubuah tenan. Ya Aisyah kamu salah. Sing mbok kayakno sing ijek abadi mergo dicatet ning langit. Iku sing ijek sah. Malah terus Nabi ngendikan masyhur itu, wa halaka mimmalika illa ma akalta fa afnaita wa labista fa ablaita wa tasaddaqta fa abqaita. Lan jare kanjeng oh rasa iku sing ijek sing mbok sedekahno sing ijek mergo dicatet ning langit. Akhirnya ulama terlatih, mulane ulama ku nak sekali sedekah niate ku nabung malah mergo sing ijek ya iku. Sing ning omahmu iku malah ra mesti ilawah, tapi nak sing wis mbokekno wong kok sedekahno iku sing ijek. Mergo dicatet Allah. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin wa tajiduhu indahu. Lha iku nubuwah. Cara nganggo khawarit, wong liya mbek bojo kok didhisikno wong liya kowe bojo apa? Itu logika nubuwah. Misale ki dadi kiai ana santri nakal, ana kanca ngecewakno. Nah logika nubuwah sembek pangeran dilatih sabar. Tapi nek nganggo logika setan, gak ngregani kiai. Iku santri model apa? Ya santri model ngetes. Wong kok tak ora tau di logika nubuwah, mulai logika itu logika nubuwah, dilatih. Ya dilatih, memang harus dilatih. Wong tiang Ansor nganti isin sampai Kanjeng Nabi, mergo gara-gara ngeten. Ya Kanjeng Nabi ya ono senine, ya ono lucune. Cara kula njen setuju mimpin ya kudu ono lucune. Jadi bareng Nabi setelah memberi penjelasan itu, bedui-bedui sing lagi Islam kan mbek Nabi dikei unta, terus mulai, untane dituntun mulai. Dikei wedhus yo, terus tuntun mulai. Barang wis bar wedhuse kabeh sudah mulai kabeh wong Ansor jek mbek Nabi. Terus Nabi gawe dawuh, apa dawuh? Kula cek apal teks hadise. Ini riwayat yang di Musnadu Ahmad. Amatardona ya maksarul Ansor. Ayarji annasu bisyati wal ba'ir wa tarjiuna antum bi Rasulillah. Delok le. Wong-wong padahal aku jek ono. Lah aku iki lho Rasulullah Muhammad jek ono. Tak kei wedhus do mulai, tak kei unta mulai delok le. Angger entuk unta entuk wedhus nabine ditinggal. Lah aku esuk ben mulai mbek aku. Mulai mbek aku mbek wedhus. Wah Ansor wong aja milih mbek jenengan ya wis akhire Nabi mulai bareng wong napa? Ansor. Dadi akhire wong bedui-bedui untuk wedhus, untuk unta, wong Ansor untuk Kanjeng Nabi. Iku sedekah Rasulullah ketika hajjah wada, Nabi sempat pidato al mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Aku urip sing uripi kowe ya wong Ansor, aku sok ben mati yo bareng kowe. Ndalah Kanjeng Nabi disarekno teng Madinah musyarrafah. Ora disarekno ning Mekah. Mergo wong Mekah bedua. Untuk wedhus yo mulai, untuk unta mulai. Nabi di baroe ngaji-ngaji sik to apa iku ora langsung mulai. Berarti wedhus mulai. Oh Ansor ora. Lah iku terus masyhur pidato Nabi, amatardona ya ma'syarul Ansor ayyarji annasu bisyati wal ba'ir wa tarjiuna antum bi Rasulillah. Akhirnya Nabi wangsul teng Madinah bareng sahabat Ansor. Saiki dadi barokah wong Madinah sugih mergo ana sarehane Nabi. Cara ana sarehane Nabi Madinah iku tutup. Mergo ora ana ibadah haji sing terkait tanah Madinah. Semua ibadah haji rak seputar napa? Berarti wedhus mbek Kanjeng Nabi barokah apa ndi? Nah iku logika nubuwah. Padahal orang Ansor sempat terprovokasi logika khawarit, tapi mereka cepat sadar. Ya mereka cepat napa? Sadar. Jadi kula suwun jenengan dengan saya dengan jenengan kudu di logika napa? Nubuwah. Misale disalami templek santri sanggep bae santri latihan sedekah muga-muga barokah. Nah ana sing rasa nam templek sanggep bae kiyaine latihan sabar ya barokah. Padha barokah.
Nak cara kula nggo ngiringakno hisab padha enake. Artinya nak untuk salam templek kang ngiringakno hisab ra diamuk bojo anak, mergo kiyaine iso urip, paham ya? Dadi iku yo ngiringakno napa hisab. Lah ya misale kiai ra untuk salam templek blas terus anak bojone kelaparan kan ditakoki pangeran. Paham? Gara-gara kiai iki kalau anak bojo kelaparan kan yo repot. Tapi nak kabeh wong salam templek engko yo dihisab pangeran mbok gopo wae. Artinya sing alami ya tadi sedengan pas pokoknya sedengan pun bener kabeh. Soale anggere nganggo logika nubuwah kabeh napa bener. Iku logika nubuwah. Paham kowe di bojo ya ngoten. Kowe nak bojo damai iku ngamalem ngenteni mbok sedekoi. Mbok nafakoi lagi untuk ganjaran gitu. Tapi nak bojo ngamuk, sabar tok ora modal untuk ganjaran. Ayo abot di. Cara aku abot sedekah. Aku sering ra duwe duit, dadi nak kon ngamal ngenteni ngetono duit abot. Tapi nak bojo ngamuk, kowe sabar, gak modal untuk napa? Ganjaran. Lho dikandani kok ora siap. Mboten napa-napa dilatih. Lho memang di antara ibadah kan wal kadhiminal ghaidha kan ngendhalekno napa? Alladzina yunfikuna fis-sarra wad-dharra. Iku jelas abot kan sedekah, ora di dhuwit. Tapi nak wal kadhiminal ghaidha kan gak modal. Ngempet emosi wal afina anin gak gampang tersinggung. Tapi wong saiki nganggo logika khawarit. Oh, jamu wong wedok gak diomongi, mari nelucak gak ngregani wong lanang. Wong wedok gak ngregani wong lanang. Tapi apa ana regane iku masalah rega-reganan. Paham gitu terus kula suwun logika khawarit itu dihilangkan jauh-jauh. Dilatih ngangge logika napa? Logika napa nubuwah. Mulane kula sering maca hadis asline mboten kok kepen darani alim mboten. Kula ndek kepentingan gak ada niat supaya terbiasa atau familiar dengan logika napa nubuwah. Misalnya Sayyidah Fatimah niku rak miskin. Saking miskine niku tangane ngapal. Niku bareng sering ngapal Sidina Ali ku sakake, ya Fatimah saiki bapakem iku untuk budak akeh, mbok kowe njaluk. Engko ben kowe tanganem gak ngapal. Sayyidah Fatimah asline ora seneng, ora kepengin mergo dekne zuhud banget. Akhire sowan Kanjeng Nabi, matur ya Rasulullah niki tangan kula ngapal ngeten-ngeten jenengan sukani budak di pembantu kersane tangan kula boten ngapal. Jawabe Nabi, "Ya tak kei sing luwih apik timbang budak." Maca tasbih ping 33, maca tahmid ping 73, maca takbir ping 2 luwih apik timbang kowe di budak. Fatimah ya nampa ya ora janggal, mergo padha logika napa nubuwah. Cara kowe apa hubungane? Urip. Apa? Dadi wong tapi harus dilatih, cocok ra cocok dilatih. Nggih cocok ra cocok napa? Cocok ra cocok napa? Dilatih. Sesuai kulino. Kados kula niku sesuai kulino. Nggih logika napa? Logika napa? Nubuwah. Dadi wau kados wau ketika bojomu dhuwit dikekno wong utawi daging dikekno wong, jawabe Kanjeng Nabi napa? Iku kliru sanak mbok arani ilang. Mergo sebab sedekahno iku sing napa? Abadi. Kula wacana hadis e wa halaka mimmalika illa ma akalta fa'afnaita. Sing diarani rezekimu ya mbok pangan terus entek. Lah nek sing mbok tinggal diwaris anak. Lah anak gak wong liya lah mantu. Lah anak pegatan. Ora ana sing roh, tapi nek sing mbok pangan dadi rezekimu, klambi mbok nggo nganti rusak. Wa tasaddaqta fa'abqaita. Utawa sing mbok sedekahno lha iku abadi dicatet Allah Subhanahu wa taala. Berarti saiki nek kowe sedekah iku duwe ilang apa sing duwe ijek? Duwe ijek. Dadi dilatih. Lah nek kowe darani sedekah terus duweku ora entek, khawarit berarti mergo gak ora logika nubuwah tapi logika napa? Warin pun walau